garap sawah kurung mari karek panon 100 ngenteni arek-arek kurung enek sing teko gak ada ngerjakno wong yo kate tak tandangi dhewe yo ra iso ngerjakno wong arek-arek gak ndang ngoro rene sowi piye nuwun awakmu blong beneran awakmu rene tak kon maculi sawah sing kurang banon 100 ya blong. Nah sing banon 200 sing nane gurung kebayar rek bos. Nah bayarane ndi? Yo gampang kok nek wis mari Bang gak tak bayari blong. Kok nek wis mari ki lho enek duit iki lho banggan. Pokoke engko marekno dhisik ae. Ngene bos. Nek marekno iku gampang. Masalah ngene iki, masalah iki aku butuh dana. Nek banon 200 iku dimarekno gampang. Oh, awakmu butuh dana ngono ta? Yo iya lho. Rakyat mang nek perkara dana ngene panggah enek nggonku iki. Aku butuh dana iki jape tak gawe Yo, aku ngerti yo. Awakmu ket biyen wis ket biyen wis ngono kuwi. Butuhmu butuh duit tok ae. Awai pira iki? 20 tok iki. Ya kurang ngono, Bos. Sakmene iki. lah jaluk pira kowe? Wah, iki gayane ya gak cukup, ge ngondol ora kurang iki, Bos. Oh, ya wis ngene. Engko karo golekno wong ya. Nah, nek ngono masuk. Yo, iki tak banu engko karo golekno wong, engko pokoke sing penting aku butuh kundang mari. Nah, nek ngono masuk, Bos. Nah. Ngono Sing banon 100 sing ndi? Sing banon 1 sing sandinge rolak kono lho. Oh, sing nduk kidule iku ta? Ya, Beres. Golek wong pira, Bos? ya wong loro kena, wong sitok ya kena wis. Pokoke sing penting enek wangi ngono ae bendang mari. Oke, siap. Tak tinggal sik ya. Ya. Ini jalan ini ki. Oh iya, golek rewang sapa iki? Oh, jone tak telepone mari. Bene nduk omah ta piye arek iki? Oh no! Halo John, piye kabare? Oke, gelem iki ana proyek kerja. Ya. Tak parane yen kono ya. Ta penak engko langsung bayaran iki. Oh iya. Lah yo perang-perang dino golek gawean angel. Duit-duit ora nyekel. Mendino ditotakai bang piye iki? Kene gawean belas. Piye John? Isa ta mang tak telepon. Beneran ta Mbah proyek iku? Ya wis ketepaan aku gak ada duit patekku kaliren nek mung mangan belas kucak mang. Ya tenanan duit tak tekel kadung. Saiki dibudali piye saiki? Gak apa-apa dah masalah budal tapi aku tak mangan dhisik tukokno mangan metu-metu mang grujuk-grujuk masalah budal gampang terus bojat nanti aku manut penting aku tak mangan dhisik. Oke, masalah mangan ini gampang los sampai aku deh. Ayo budal saiki piye? Ya saya ndak budal ngenteni Ayo. opo. Wis nang warung kono Mbah ketoke arek awal sing duwe mau ni jenenge Mbak Sik. Wah jelas tertarik awakmu ngono. Wis Masa manut aku. Iya manut aku wis penak-penak. Ayu arek jan jelas tertarik awakmu. Tertarik apane to? Alah arek muru bocah awakmu marahi ngono ro bocah jelas tertarik ayu arek jan mening tenan jenenge Sri. Terus jembule ndak budal. Sri, aku gawe nomi karo kopi Sri. Wetengku lowe ket mang kucu-kucu kurang mangan belas ya. Piro? Ya nek iso gawe loro. Saiki. Gak, so tahun ngarep yo saiki to Sri. Oke. John. Saya wayu tenanan pancen kok ya ro awakmu yan. Iki apa blong roh arek ngono wis gumun. Lah kuwi iki roh ngono gumun pemene wedhus dipacaki malah luwih ayu saka arek iki. Oh, enak tenanan jan gini ya. Iya lah kamu pesen apa belum? Ya apa iki mang pesen apa iki mang? Lah kamu takok aku lah terus aku takok sapa? Wah, ya takok wonge kono lho iki mang pesen. Oh wis pesen mie wis digawekno. Piye.
Jeruk mangan. Ya dipangan aja kakek ngomong. Jeruk mangan. Kan minta iki mau. Iya tak pesen jeremu kok njaluk mie mau. Siap pangan nih. Ya wis. Kok dhisik. Sadurunge mangan ku berdoa dulu. Ojo langsung piye olehmu berdoa. Berdoa dalam hati. Berdoa dalam hati piye. Aku berdoa. Sadurunge mangan ku berdoa dulu. Aku wis berdoa. Oh. Kerjanya anjir. Piye kalian tenanan yang iki. Ki kopine nggih. Oh iya Sri, semaring mangan sambil kopi sih rek. Aduh, kok panas mengan nih. Kok ae lho. Lah yo, Sri ki piye to nggih kopi kok pahit nyetaki. Padane gak dikai gula apa piye? Nggih kopi nyetak gak enak blas yo jare iki piye jane gak gulune gawe. Budak ora gawe kopi jane kok ora enak blas rasane. Wes Sri iki memangan kopi karo mine ku kabeh totalane pira wis hitungan dhewe. Totalnya 100 kabeh. Lho kok larang men Sri gak kleru ta olehmu ngitung. Ora. Lah iki kopi telu 50.000, mie loro 50.000 ya 100 karo sing diingi barang kabeh. Ya Allah, gampang 100 kok ya. Tak bayari. Pira sih? 100 kok. Oh no. Dekku nanti dekku. Tinggal nanti gimana? Loh, Mbah, apa tadi? Apa kata gak bayar iki? Kok Ayo, yang bayar ya udah bayar. Alio sih. Jane golek apa belum celulu kok garangan iket mang. Duwe lho. Duwe ya. Duwe mau. Golek apa belum ket mang kok celulu kok garangan ae. Golek duwe kan mana duwe mau. Lah duwe apa? Yo duwe bayaran itu kan duwe bayaran lho. Lho kok gak gabek duwe ta mang. Domongi duwe ono kok iki mau. Kere. Paling juga paling Ngono akal-akal ke jarang warung dibara gablek duwe. iki nang nduk pang wasik sampai lho. Iki golek apa belum? Domong ora enek aku ora mojo buku Iki golek apa? Lah kowe sing coba. Oh, dagek kok pagangan aja gagal apa piye? Gagal apa? Wah, awakmu Iki warungku iki cuma gak gegeran iki. geger awakmu kan awakmu kan. Demo ora duwe arep karepmu piye jane kuwi iki? Entah piye kuwi iki jane. Ayo, wes. Ayo, madep. Lho kok paweten dalane blong Iki tidak ngerti iki lho. Iki lho, iki piye to? paweten dalane iki. Yo bantu. Nanti Iki sitoke iki rene iki. Wes aku wis seruh ape gak kate bayar saya katene. Lho Sri, aku mau gono aja Sri. Aku wis seruh ape gak kate bayar saya awakmu. Nah, iki sapu. Iki sijine, kora-kora iki bagian kora-kora wes. Lah yo lakon apa meneh to ki? Wes iku gak dari sapu. Aku wis seruh iki ape gak kate bayar iki arep koyo dhisik. mamulo. Sersi. Late cablon kucluk. Sekarang jarang warung ora gablek dhuwit ngono akal-akalan ape bayari kok dhuwit gareng ta ape gak bayari.
karo anak buahmu. Sawahku kok dipaculi. Kok nemen kowe piye kene ngongkon kowe? Lah aku apa ya ro to jumbung aku ki yo gurung delok rono Lah sawahmu sing ndi? Sawahku sing jembleng ki lho. Dipaculi sampai gundul ngono. Ini arek-arek maculi sawahmu kaya mentolo temen. Jumbung dapurmu ya kaya ngono-ngono kok. Lah iya. Wong sawah enak tenanan nek. Bareng kowe tak kei gelem. Dapure sawahmu kaya ngono kok sapa sing mentolo garap iki ngono kok. Ayo dadi delok rono ae. Wah, kok kene kok nyuwat demek. Ah, Iya aku nglapo aku demek iki. oh gelem ae kok. What?